Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh pondok pesantren, para ulama nahdiyin, pengurus cabang NU baik kota maupun kabupaten, MWC dan ranting ingkang kaula mulyakaken. Ugi dumateng sedaya pengurus daerah, bahkan sampai ke pengurus pelosok desa, Jam'iyah Muhammadiyah ingkang kaula hormati. Iki sedaya LSM ingkang wonten teng bumi Nusantara menika ingkang sangat kaula mulyakaken, terutama dumateng sedaya kanca-kanca jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kula hormati. Alhamdulillah kula panjenengan saged kepanggihan malih wonten ing injing menika dalam rangka ngaos kitab hikam. Mandar muga kepanggihan kula saha panjenengan sedaya dadosa kepanggihan ingkang membawa barokah saha manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Bapak-bapak ingkang kula hormati, ugi ibu-ibu, mriki kula kalih panjenengan dugi dhateng halaman 103. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hasiluhu utawi hasile azhara ibarat azhara kulla syai'in li'annahu al-batinu wa tawwa wujuda kulli syai'in li'annahu adz-zahiru iku anna min asma'ihi sak temene iku setengah saking pira-pira asmane Allah Ta'ala adz-zahira utawi ana kang asma zahir wal batina lan batin. Maksude fasmuhu mongko utawi asmane Allah adz-zahiru kang zahir yaqtadhi iku natrapi apa ismuhu adz-zahir butuna kulla syai'in ing samare saben-saben suwiji-wiji hatta la zahira hingga ora ana zahir iku maujud ma'au sartane Allah fayantawi mongko dadi kelempit hina idzin ing dalem nalikane ikilah yaktadhi butuna kulli syai'in apa wujudu kulli syai'in anane suwiji-wiji. Wasmuhu utawi asmane Allah al-batinu kang batin yaktadhi iku natrapi apa ismuhu zahir zuhura kulli syai'in ing pertelane saben-saben suwiji-wiji hatta la batina hingga ora ana barang batin iku maujud mausatane Allah fayadharu mongko dadi bertelo idza ka ing dalam nalikane mengkane yaqtadhi butuna kulli syai'in yaqtadhi zuhura kulli syai'in apa wujudu kulli syai'in anane saben-saben suwiji-wiji ai bi wujudi tegese kelawan wujude Allah. Dadi hasile ibarat azhara kulla syai'in li'annahu al-batin. Maksude nggih menika di antara nama-nama Allah sebagaimana yang kita ketahui wonten ten Asmaul Husna niku wonten dawuh az-zahiru wal batin. Dadi asmane Allah sing zahir niku yaqtadhi butuna kulli syai'in saged nekaaken samare saben-saben suwiji sehingga mboten wonten barang yang bisa zahir yang bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah ingin menampakkan dirinya, menampakkan zatnya secara zahir, maka yang lainnya akan tampak tenggelam semua. Allah ngersakaken matahari, maka semua sinar yang ada di dunia akan kalah semua. Allah menginginkan seseorang jatuh dari kejayaan perdagangannya, maka semua usaha sing dhek lakokno ajur kabeh.
Mbok yo sampean wiritan sampai ngapuk cangkeme, sampean dukun nang dukun sampai tutuk puluhan juta, atusan juta pun kalau Allah ingin menampakkan zatnya kangge ndadekno sampean bangkrut, sampean bakal tetap bangkrut. Tidak ada zat yang zahir menandingi Allah. Niku maksude la zahira ma'ahu. Fayantafi wujudu kulli syai'in. Wujude sembarang niku kaya mboten wonten. Sakniki sekuat apapun manusia, serapi apapun program-program yang disampaikan oleh manusia, tapi lek Gusti Allah menyampaikan kehendaknya, maka semua program-program manusia itu akan hancur total. Tidak ada sama sekali, karena tidak ada yang dapat menandingi Allah Subhanahu wa taala. Sak menten ugi wonten ismuhu al-batin. Nah niki Allah, jarene wong Aceh niku kuat. Tidak mungkin akan ada yang mengalahkan orang Aceh. Tapi nang Gusti Allah dikei coba kena tsunami ajur kabeh. Mas ya wis ekonomine kuat, lek Gusti Allah menghendaki hancur, maka akan hancur semuanya. Lah sakniki wonten malih jenenge Allah sing batin. Lek wis Allah ngersakaken jenenge batin, maka semuanya akan tampak. Dan yang ada di dalamnya itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Koyok invasi rakyat Israel datang tiang Palestina. Bukannya Allah tidak ingin membantu orang Islam teng Palestina, mboten. Karena Gusti Allah niku sengaja menampakkan sifatnya yang batin, yaitu yang berupa hikmah, yang harus diteladani dan harus diangan-angan oleh orang Islam. Jadi Gusti Allah mboten menginginkan Palestina menang, ya tetap kalah. Allah ada di dalamnya semua. Dan ditampakkan semua yang ada di luar. Koyok-koyok zohirin niku, sing menang adalah orang kafir. Tapi tetap yang memegang coro batin adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena tidak ada yang mengatur barang batin seperti aturannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang luarnya saja terlihat, tapi Allah menghendaki ada di dalam. Kita mau apa? Boten saged kula kali panjenengan nentang kekarepane Gusti Allah. Lek tiyang sing ahli hikmah, kekalahan yang dialami oleh orang Palestina bukan dilihat cara zahir, mungkin karena memang lebih baik Palestina jadi seperti itu. Napa kok ngeten mungkin lek didawakno orang-orang yang tidak dibunuh oleh Allah itu akan berbahaya. Napa bahayai datang awake dhewe, napa bahayai datang agama. Yang lebih tahu dengan semua ini nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Allah sing ana ndek jero ni. Yang terlihat adalah serangan daripada serdadu-serdadu Israel. Mereka itu kejam? Oh tidak, ada orang kejam di dunia ini. Yang paling kejam teng donya niki lek ngersakaken Gusti Allah kabeh. Azizun dzuntiqam niku Gusti Allah. Ya menungso niku sak pinteno. Tidak akan lama manusia itu masih nyiksa sing nyiksa kesel. Dadi lek ngoten fal haqqu ta'ala mongko utawi Allah ta'ala wal maujudu yaiku zat kang maujud bikulli tibarin kelawan saben-saben pemilang. Lek ngoten Gusti Allah itu adalah zat yang maujud dari setiap sudut. Meja ketoke kaya wujud iku sing nyatane sing wujudno Gusti Allah. Wong tabrakan ketoke sing ndadekno mati niku adalah tabrakan, tapi batinnya, hakikatnya yang menjadikan orang mati itu bukan tabrakan, tetapi Gusti Allah. Ana wong stres mergo dihukum, duduk mergo dihukume sing dadekno stres. Pancene wong niku pun ditakdir dadi wong stres mulai sik cilik, mulai sik ana ning jero weteng. Jadi Gusti Allah niku al maujudu bi kulli tibarin. Allah niku maujud dari setiap pandangan ini ana Allah. Sampean menang, pandangannya ana Allah. Sampean kalah, pandangannya ana Allah. Sampean jaya, yang maujud adalah Allah. Sampean kiri, sing maujud Allah. Sampean menang pilihan, sing maujud nggih Allah. Sampean kalah, sing maujud ya Allah. Dari setiap sudut itu Allah ada. Lho dadi lek pun kaya ngoten, ndak ana kalah, ndak ana menang, ndak ana bahagia, ndak ana susah. Tidak ada kecewa, tidak ada rasa senang, karena semuanya ini adalah Allah. Mergo niku lek ana wong ngarani sampean apik iku sakjane goro. Sampean adalah pemimpin yang adil, goro. Napa? Nggih karena dilihat dari segi hikmahnya yang membuat adil niku adalah Allah. Ana wong ngarani sampean niku loman, goro sakjane karena di balik kelemahan kita itu adalah Allah. Semua tingkah laku baik yang terlihat atau yang tidak terlihat itu semuanya adalah Allah. Niku maksudnya wal maujudu bikulli tibarin. Lek pun ngoten wala wujudalan ora ana wujud iku
maujud li ghairihi kadue liyane Allah illa bitariqit tabai angin kelawan dalan manut ing wujude Allah inda arbabil basairi munggone pira-pira wong kang anduweni peningal ati bikhilafi ghairihim kelawan bedane liyane arbabil basair minal mahjubina saking golongane pira-pira wong kalingan. Dadi sing ketok ndek donya niki kabeh niku Gusti Allah sing ndadekno ketok. Liyane niku mek manut. Kaya cerita pada pengajian ingkang kepengker bahwasanya wujudnya alam ini sebagaimana wujude kaca. Wujude kaca kena terpaan sinar matahari memantul ke dalam sebuah ruangan yang gelap. Lek sampean ditakoni kira-kira pantulan terangnya sinar yang ada di ruangan gelap niku dugi pundi? Sampean jawab teko kaca, tapi kaca iku iso padang mergo ana matahari. Sampean metenteng ngoyok nopo tetap itu terkena sinarnya matahari. Tapi kanggene wong sing akale wis tutuk nang kaca, ya teko kaca. Padangi ruangan sing peteng niku teko kaca. Lek dipikir sing sangat dalam dan mendetail tetap dari matahari. Sebab napa? Kacae sampean sekek niku ngono. Tapi matahari ini dijukuk nang Gusti Allah pada waktu malam. Kula takon, iso padang apa enggak ruangan yang peteng tadi? Jawabannya jelas tidak bisa padang. Tapi matahari tetap ada. Kocone mboten wonten. Ya koyok-koyok mboten ketok. Lu asli bagi kita seperti itu. Tapi nek arbabil basair ana utawa mboten kaca niku ruangan akan tetap padang. Arbabil basair. Lah kula kali panjenengan golongane al-mahjubin ya wis sak tutuke mawon. Nggih, golongane al-mahjubin ya kaya mang iku. Lek takon itu kon dipadangi ya teko kaca. Lah iso ketok nang matahari karena kita ada di dalam ruangan. Coba kita keluar dari ruangan, wah ketok kita dengan matahari. Kalau kita keluar dari ruangan, maka kita akan melihat Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita lanjutaken. Abaha merentahaken sapa Allah laka maring sira. Ai amara tegese merentaka ing sira Allah taala sapa Allah taala antanzura ing yen to ningali sira ma ing barang bil mukawanati kang tetep ing dalem bira-bira barang kang maujud. Wa huwa utawi ma jamalul haqqi iku kebagusane zat kang hak. Subhanahu ma suci al-haq. Ai anta tasodda tegese yen to ngarepaken sira binadzarika kelawan peningal sira al-qalbi kang bangsa ati hatta tusyahida hingga nyakseni sira anahu ing sak temene Allah al-maujudu iku kang maujud fil mukawwanati ing dalem bira-bira barang kang maujud. Ai zahiru tegese kang zahir fiya ing dalem mukawwanat. Wa ma'adzina lan orang ngideni sapa Allah laka maring sira antaqifa ing yen to mandeg sira ma'adzawatil mukawwanati sartane pira-pira adzate barang kang maujud bi antah tajiba kelawan yen to kalingan sira biya kelawan al mukawwanat anu saking Allah. Fala tusyahidu mongko ora nyakseni sira ing Allah biya dalam al mukawwanat. Allah merintahkan kula kali panjenengan untuk memandang sesuatu itu bukan dipandang dari zahirnya, tetapi sampean pandang opo ndek jerone barang sing sampean delok niku. Sakniki kula ambek sampean delok sepeda motor. Ojo ndelok sepeda montore. Lek sampean delok sepeda montore, tebakane loro. Siji sampean kepingin datang sepeda motor niku, nomor loro sampean wedi. Oleh sampean kepingin niku, oleh sampean duwe angen-angen kepingin numpaki sepeda motor. Ingin menikmati sepeda motor sing api. Ono kalane sampean wedi, ngutik wedi apa oleh sampean ndak kuat tuku, kuatir rusak. Jadi segala kekhawatiran, kebanggaan itu akan timbul karena kita melihat al-mukawwanat. Kekhawatiran, kebanggaan, kekecewaan karena melihat al-mukawwanat niku sakjane mboten angsal. Napa kok ngoten engke? Krana kula ambek sampean akan terpengaruh oleh lainnya Allah. Kalau sudah terpengaruh oleh lainnya Allah, itu adalah satu kebohongan. Wedi nang menungso. Ula apa wedi nang menungso wong ndadekno menungso niku kejem niku Gusti Allah. Mestinya sampean jangan takut kepada manusia. Takutlah datang Allah. Digepuk wong ojo ndelok gepukane. Ndelok zat sing ngongkon sampean gepuk. Maka sampean akan takut kepada Allah. Kalau kita melihat bendanya, maka kita akan takut kepada benda itu. Kalau kita melihat benda, maka kita akan bangga karena benda itu tadi. Soge, polai sing soge sampean ndelok donya.
Akhirnya sombong sampean. Krono sampean ngerasa anduweni donya, sampean ngerasa duwe mobil mewah, duwe omah mentereng, duwe sawah akeh, duwe tambak akeh. Sampean sombong, dianggap orang lain gak akan ada yang mampu seperti sampean. Tapi tidak demikian. Lek sampean niku ndelok Gusti Allah ing dalam setiap perkara sing sampean anduweni. Sugih yo ndak kaget wong barangan sugih kita kok Gusti Allah. Sewaktu-waktu mungkin kekayaan itu akan diambil oleh Allah. Kita mau apa? Bangga duwe sepeda motor waduh didodo-dodono, bangga duwe mobil didodo-dodono. Bangga ke duit dikandak-kandakno nang wong. Satu saat dirampok sampean. Entek dunyane. Lek wis dunyane entek, apa yang akan Anda buat bangga? Tapi lek kula ambek sampean bangga kelawan barang, kelawan sing ono ndek jerone benda yang kita miliki. Kita bangga dengan apa yang ada dalam harta kita. Masya Allah. Tidak akan sirna. Dunyane ilang sampean tetap seneng. Dunyane ajur pengen tetap bahagia. Harapannya hancur pen tidak akan pernah kecewa. Nopo krono sing didelok Allah sing ono ndek barang niku. Sampean duwe rumah mewah, sampean hayati Masya Allah. Betapa welasi Gusti Allah nang aku. Aku iso dikei omah sing koyok ngene apike. Aku iso dikei motor sing koyok ngene mewahe. Aku iso dikei penggawean sing gampang oleh duit sampai koyok ngene. Betapa rahmannya Allah subhanahu wa ta'ala. Betapa ar-rahimnya Allah subhanahu wa ta'ala. Lek wis sampean betapa ar-rahmannya Allah. Barang yang sampean miliki akan hilang. Bukan barangnya yang sampean lihat. Tetapi tetap adalah sifat ar-rahman dan ar-rahim. Artinya ketika dia kekayaannya sudah menurun. Tapi awak dikai sehat nang Allah. Masih ada satu sudut yang akan disyukuri. Kenapa? Karena Allahu maujudun bikulli tibarin. Allah itu wujud dari setiap sudut. Sampean sugih ndelok Gusti Allah Rahman. Sampean bangkrut ndelok kewelasane Allah saking arah liya. Apa? Alhamdulillah. Lek biyen aku sik sugihne ayamene ndak iso turu. Sobo-sobo wong sik meneng ngaji Quran. Aku wis kejal-kejal tutuk nang pasar. Acing-lecing napak ketasik bola dunya na banyak. Prao na takok buru. Cang-cang takok cang-cang apa gek margandi pao. Jejel prao na elang. Alhamdulillah tang prao elang arapa. Orang ngajel kejel nyaren prao takok pegek engkok setiap tandi prao. Nyaman nengeneng. Lak ngoten nangge. Biyen aku sakake Tegalku, nek bengi ndak iso turun ndek omah keliling ngono ndek Tegal njogo duren, kuwatir durenku dicolong maling. Sing motone ndak iso melek pemberiannya diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, mestinya digawe maca Al-Qur'an, digawe wiritan, digawe salat bengi, gara-gara krana duwe donya ndak iso turu akhire keliling terus menerus ana ndek Tegal. Setelah bangkrut, alhamdulillah motoku bensin tak gawe njogo duren saiki aku maca Quran. Lho. Wallahu maujudun bikulli i'tibarin. Allah niku zat sing maujud dari setiap arah. Pada saat gembira kita tetap melihat Allah, pada saat susah kita juga melihat Allah. Makanya Gusti Allah memerintahkan kula kali panjenengan jangan melihat barangnya. Lihatlah apa yang ada di dalam barang yang kita rasakan, kita lihat, kita miliki, kita alami, kita lakukan. Iku sing sampean delok. Mun sewu arek wedok rabi oleh arek lanang ganteng pancen niku pacare. Ojo didelok gantenge. Lek sampean delok bojo sampean gantenge, maka ketika ganteng itu akan diserahkan kepada orang lain, sampean patah hati. Apa sampean rabine ben ndak lillahi taala krana gantenge. Ketika kegantengan iku dipek wong sampean lara ati. Sak walike wong lanang nggih ngoten. Wong wedok nek ndelok ayune, ketika sing ayu mang dipek wong sampean bingung. Akhire sampai dadi lan susahe, kadang-kadang sampai dadi maten orang marga binena. Itu namanya melihat sesuatu dilihat zahirnya, tidak dilihat apa yang ada di dalam sesuatu itu. Lek wis sing didelok niku ndek jerone mboten ngoten, Pak. Repot iku ndak iso dilakoni memang karena kita ini golongane al-mahjubin. Bukan golongane zawatil basoir. Lek golongane zawil basoir nggih ngeten iki. Lah kula mboten tiyang, kula ndak ngarani wong, awak kula dhewe ndak kuat kaya ngeten. Tapi keinginan di satu saat ingin juga rasanya kula niku tutuk teng arah itu. Angel pancene oleh nglakoni para rawuh. Nggih. Dadi kita sering kita tertipu melihat sesuatu itu dilihat zahirnya, ojo didelok zahire. Zahire kaya tek sampean, lek asline ngono iku tek Gusti Allah. Kulo sampean nggak punya apa-apa. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin
adik-adik kang mas daya ingkang kula hormati, mila Allah dawuh tsumastadalla ala dzalika wa bayyanahu biqaulihi. Tsumastadalla mongko nuli ngalap dalil sapa Kiai Musannif ala dzalika ing atase mengkono-mengkono ibahah sing bimaknal amar niku. Wa bayyana lan martelaken sapa Musannif wa dzalik biqauli kelawan dawuh Kiai Musannif. Nah, saniki dzalik niku maksude dawuh Gusti Allah. Qul zuru madza fis samawati, kul ngucap sira Muhammad unduru ningalono sira ma ing barang madza ing apa fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit. Sing kongkon delok duduk langite, kok gawok mulai langit itu terbentang tanpa ada tiangnya. Ulah apa gawok iku? Ojo gawok-gawok mergo langit itu terbentang tanpa ada tiang. Ojo gawok niku deloken. Ada apa dengan langit? Kayak film niku ada apa dengan cinta? Ojo cintai sing didelok sampean cintai didelok buta sampean. Karena apa? Karena setiap cinta itu akan menjadi manusia itu ngawur, menjadikan manusia itu buta, ndadekno manusia niku kendeng, ndadekno manusia niku edan. Jangan cintanya yang diangan-angan. Angan-anganlah apa yang ada di dalam cinta. Benci apa yang ada di dalam benci. Ganteng opo sing ono ndek jerone ganteng. Elek opo sing ono ndek jerone elek. Itu yang harus diperintahkan, yang harus kita lakukan sesuai kalian perintah Allah Subhanahu wa taala. Lek sampean delok zahire tok nggih wis zahire niku sampean ilang pegel. Lek ono bunga, lek akeh dadekno sombong. Lek sampean ndak ndelok barange, ndelok ndek jero niku, maka kita akan selalu bahagia. Karena kita selalu bersama dengan Allah sebagaimana yang telah didhawuhkan oleh Allah, wa huwa ma'akum ainama kuntum. Barange ilang, Allah ndak bisa ilang. Barange kacar-kacir, Allah tetap tertata dengan rapi. Barange dijeke uang, Allah akan tetap tertata dengan rapi, tidak hilang dan tidak kemana-mana Allah. Fa'ata mongko nekaaken sapa Allah bifi kelawan fi adzorfiyati kang makna dzorof al musyirati kang meruaken bi annal iktibaro kelawan sak temene milang-milang iku bil madrufi kelawan barang kang den wadai duna dzorofi ora wadai. Niku Gusti Allah matur niku. Duduk wadai sing dikarepna Allah. Koyok sampean tuku bakso. Bakso niku diwadai bokor, diwadai emuk. Sampean butuh emuk, apa butuh bakso nih? Nek butuh emuk, ya emuk tok cekelen wae. Kaya apa sampean nyekel emuk? Sampean mangan sego wadah piring. Sampean niku kira-kira butuh piring, apa butuh segone? Oh ya butuh kedua-duanya. Mboten. Intinya niku tetep butuh segone. Sebab napa? Sing dadekno warak iku sego. Lek piring ngono ndak ana, maka pengganti piring kita bisa mencari kertas plastik, iso ndolek godhonge gedang, iso ndolek godhonge jati, mau apa? Tak penting wadah iku. Sing penting sing ana ndek wadah iku apa? Sampeyan dikek donya nang Gusti Allah. Akeh donyane, soge donyane. Aja ndelok donyane. Isi, manfaat, hikmah dari kekayaan yang kita miliki itu apa? Sampean sugih, oleh sampean sugih iku apa, Pak? Lah enak sugih iku sombong. Lah masih ndak duwe, fakir iku enak. Jari sapa? Ojo ndelok fakir, apa di dalam fakir itu? Sampean fakir, dengan kefakiran Anda itu Anda mendapatkan keuntungan apa? Ambek sugih sampean oleh faedah apa? Miskin sampean oleh faedah apa tuh miskin? Sugih sampean sombong, fakir sampean loro ati nang tangga, iku sak dulur misanan jenenge. Paling ado ya mindoan lah, ping 3. Mengene fan kulin duru madza fis samawat, lek sampean duwe barang ku deloken apa sing ana ndek barang sing sampean delok. Sampean duwe sepeda motor, sampean angan-angan apa manfaat kita memiliki sepeda motor ini? Sampean duwe TV, ojo ndelok TV ini, sampean delok apa manfaate sampean duwe TV? Sampean duwe duit, apa manfaatnya? Sampean punya duit. Dibalik dari itu sampean juga harus mengangan-angan apa mudharate, sing manfaat sampean lakoni, sing madharat ojo dilakoni. Mboten repot, enak kita lek nderekaken dawuh Gusti Allah kulin duru madza fis samawati.
Delokna apa sing ana ndek langit-langit iku. Sing dikarepno niku al-iktibaru bil madruf tuna dzaraf. Duduk dzarafe. Kaya apa sampean delok dzaraf? Ndak penting wadah iku. Wadahe elek tapi panganane enak. Ana wadahe apik, pangane ndak enak. Wadahe piring biasa, piringe duduk nek sampean. Ana piring emas, wadah piring biasa niku segone anget, piring emas segone mambu. Sampean milih sego mambu apa milih sego sing anget? Ngoten to. Deloken sing sampean maksud. Oh ya atuk emas sing dijekik lho, masih emas engko tujuane sampean pangan. Bukan emasnya yang kita tuju tapi hasil dan manfaat dari pemilikan kita terhadap emas itu apa. Lan kula kali panjenengan mandar muga iso dadi wong sing kaya ngeten. Lek wis iso dadi wong sing kaya ngeten, insyaallah dunia ini seneng, bunga, susah, kecewa niku mboten krana dunyane, tapi krana kuwatir ibadahe pedhot nang Gusti Allah, mergo sarana yang kita miliki itu hilang. Hanya itu. Kehilangan sepeda motor, duduk susah mergo kehilangan sepeda motore. Sebab aku lek duwe sepeda motor nang masjid jamek salat berjamaah iku aku cakang. Omahku ado. Lek ndak duwe sepeda motor, aku ndak pati cakang. Lho ini yang perlu diperhatikan, mboten cakangi sampean niki. Mila saking menika mandar muga kula kali panjenengan nang Gusti Allah dijadikan orang yang betul-betul mampu melihat segala sesuatu bukan dari zahirnya saja, tapi didelok apa sing ana ndek barang sing kita lihat, kita miliki, kita rasakan, kita sentuh, kita pegang, sehingga kita bisa menembus segala sesuatu itu sampai kita bisa memandang Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu mandar muga ngaos kula kali panjenengan wonten ing wekdal menika dados ngaos ingkang manfaat lan ugi mandar mugi dipun terami dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Insyaallah kita akan kepanggih malih wonten ing pengaosan salajengipun nggih menika tetep tasik nomor 103. Akhirul kalam wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.